Icin dituran saldo 8 juta ngono mangabane kok. Aku ndungu ae. Ya. Aja le. Lho, ndi ki mang ngadae nduk? Mangga, mangga. Ora ngono lho ketoprak kok sing metu wedok kabeh iki. Sing lanang kok nrimo sukir terus. Bintangnya lagi sukir. Nggih. Nembe melejit lho. Ya, izin paring dawa kula Kang. Saiki coba aku didangu marang kewajiban. Iya. Tulan Dara. Wis parisuta ki mau gaweanmu wis rampung apa durung? Kepareng matur Ndara. Bilih sedaya kewajiban para abdi sak menika sampun rampung. Badhe paring dawuh menapa Ndara? Iya aku ora paring dawuh apa-apa kok Guya. Ning matur nuwun banget. Senajan ta iki mau padha dolanan, nanging kewajiban siji bae ora ono sing cicir. Menapa panjenengan sampun naliti Ndara? Aku ora usah dadak naliti ning aku percaya kelawan kowe kok. Yen kadangku sing siji iki biyung, ora usah dadak naliti siji, pokok siji kewajiban. Paton iki matur yen wis rampung, ya kanggone wis rampung wis. Pinten kali panjenengan Ndara? Yen aku ngono naliti. Putri-putri ya Dik. Ayo rene putri malu. Ngono putri ratu bareng aku malah kaya putri duyung aku. Eyang duyung. Nyun pangapunten. Manita kadang-kadang kula katon nyecekes dumateng panjenengan. Ora apa-apa. Kaya aku ora kalah. Ning mawi kula tresna lair kan sing bagus. Pripun panjenengan? Ora mung adapun inflasi kula sakjane. Kados ngaten injine lek aku dimpan ingkang tanpa upami ya. Kira kula ketemu. Boten. Jejak karo yang buyut. Boten kok iya. Lair kan sing bagus kula tresna dhateng panjenengan. Kanggo tresna si tresna. Ning ampun kados ngaten. Niku enten abdi sing umure dereng genep. Ya ora apa-apa to Diajeng. Menggone benulat marang pun kanggo. Ngaten to. Padha-padha luwung milih Pak Antok, Nduk. Ika aduh ha. Pasti. Yo mau. Tahu. Menika kados yang buyut. Desita niku tesih 11 taun. Niku desita. Jumbe niku sing 11 taun. 7 taun. Kalau langit. Lha kok Nal biyodol nanti kuforong ngasok. Oh, sampun dipun parengaken. Piyung pasar.
wis jodone lho dia. Jodoh nggih. Jodoh iku penting. Ora garapane manusa. Nek Gusti kang nentokake wae. Jodoh pati rezekine. Gusti sing kang nentokke. Jangan kepengin tulus aku bakal usalani. Apa sekabeh panyuwunmu? Napa kados ngaten tiyang? Kapolo ingkang jodohke mangke. Ora mung tiyang jodoh. Lajeng sinten? Ana lirune satu sing wetan. Kanggo pembayatan baris. Boten panjenengane ya. Ora. Agus tuwa. Kalamun to penyen kula ngiri lair tanisipun bados kok iyang kuyu. Aku percaya. Aku percaya. Umpami Ayomu ora mau gambaran. Ning aku kok tulus ora batin. umpami to wonten iyang. Lajeng pundi iyang kuyu? Kowe bener. Inji. Satu ranti. Tak balik aku. Sampun kula waspaosaken citranipun diajeng pramestan. Mas marem juning manah. Yen kok tamu aku tak balik. Eyang Resi, Eyang Buyo. Eyang Resi Mayangkara. Langkung prayogi enggal-enggal kuntur kemawon. Yen kok tak balik. Eyang Buyo. Cambuk sampun nampi kanugrahan, pun nampi hadiah. Niki gentos kula. Kowe iki sayangnya ada apa? Kalau tidak ada apa gak sayang. Boten kula sayang awit abang tampan. Bang sayang. Eyang Buyo. Nek kula kalih boten nggih boten. Kula pados sing kados niku. Ora ono. Wis ono. Iya. Kowe gak nyumung sing kok jodoh. Sanese sing penting bagus. Ya. Ojo nganti aku bantiran dan sirat. Nggih. Jangan udalani pandai. Matur nuwun Eyang Buyo. Kula merep riyin. Yen tiba biasane guru ojo anu. Ala ampun ta Eyang nggih sing sae to. Jodoh iki pasti tayu. Nggih ya. Kula meminta kalih Gusti mugi-mugi pikantuk jodoh ingkang bagus, ingkang sae tundak. Tutup politramu kan. Nggih ya. Kula rempet ya. Ip sungko enten jodoh sing bagus. Eyang iki jodoh kula. Lah, cocok. Wes. Cukup ya. Iyang bakal balik ke jalur. Nggih ya, mundur kemawon. Eyang. Apa ngaten? Pun kula mesti jenengan singgih. Eyang. Kula nyuwun sing kados ngaten. Habis. Ampun. Tesih Eyang. Dipadose melih. Tak boleh sih. Nggih, sinten. Ampun kelintu sing alit ireng lho. Senenganipun. Sebanyak semondol. Pun cair ya. Tapi ya kebeberan kopi segelas. Mentok. Ayo tutup lagi. Ora beda. Ji. Sampun kanggo. Pun 1, 2, 3. Sampun. Eyang Buyo. Jenengan ampun mangsa rangkung rumiyin to.
Daerah Bali tenan. Lah para kadang-kadang kula menika sampun panjenengan paringi jodoh lah kula derek Aku arep bali ing gawe. Boten pareng. Memang yo. Kula derek kok. Kowe nek durung ayo tak gawe pasar Glonggong. Badhe lah napa to Ya ya? kalau kelo. Boten, kula kepengin jodoh kados Kang Mbok. Ayo kadang-kadangmu. Aja sing kriwul mawon. Bagus, Tak pasar golek sing yakni lho. serendak-rendak. Ya rambutnya kriwul-kriwul boten napa-napa. Iki ya. Kula rantos di. Ben ora kemarin. Anjir. Warta nggo paling karo Mas kuku-kuku kabeh. Iki ya. Kentut. Boten. Mak buka. Boten kula kok ya. Namanya aku dicari. Di kula rantos ya. Sekarang nyetramu. Sampun ya. Durung. Iya, jodohmu paling gede. Matur sembah nuwun ya, kula remen ingkang pakulitan cemeng. Tapi ini yang aku. Kalau bola kopi. Ayo. Sembah nuwun ya. Iya wis Manten kepikiran. ugi kula cek ya. Kadang ngenten iki kang kula remeni. Ceklek ora tugel. Cendek trembel-trembel. Kok golek ganjil ya? Anjir ya. Golek ganjil sing dhuwur ya. Eyang buyut, Apa? lonjeh kepengin. Pengen apa? Dadah niku katresan kados Bathara kula. Lha wis entak. Entak gelengku ing kapi ngene salah. Pun koretan mawon boten napa-napa. Oh Sukesi, putra Bupati. Kowe ana pati, halo sapa? Nggih ya. Tak jodoh golek jodoh. Muli kowe jodoh uga kang duweni kaya wong tuwa. Oh kados ngaten, pun setengah balik Mbak. Kenapa? Oh bagus. Bagus ya. Oh, setengah Setengah balik. barek. Ora rasa kok ya. Nggih ya. Kula tegas nggih. Golek Pak Yuri sing metu. Lho kok eyang. Jare setengah barek. Sebenarnya niku lho, pundi ya? Iki dia. Dan kok masih dhisik. Niki boten setengah bareng nanging setengah kapan. Iki ngono ponakane Diman Soto Glonggong. Niki. Eyang, niki sinten Eyang? Halo Sutik. Nggih, Iki terane jodohku kramamu. jodoh kula. Niki jodoh kula Eyang. Punten dalem sewu Eyang. Jodoh kula kok aboh Eyang. Iki aja dianggep apa. Subur Pakmur. Pun mboten napa-napa, aboh-aboh lah. Jenengan iku bejo lho, nek bejo kula. Boten sisa tumbas spring bed. Pun empuk. Tumpuk pitu lho. Boten bejo Beneran jenengan. tak gawano sabun adus. Sabun adus niki. Kula nek sabunan niku teles kalih adus. Jadi sabune apane? Iki sabunan apa ombe? Ora ngadah lho. Nang yo tinggal kaos kabeh. Ya soto semikir. Kakang wis semangat. Iya, si mayang. Wis tutup jodohan. Mereka bejo sakit bisa. Karo
Dik. Akeh ya. Ayo. Kakang Patih, Aryo Sugeng. Dawuh katibakan kula. Sampun apa dereng? Dereng Kanjeng. Dereng. Dereng. Lho kancane wis do rampung kok sampe dereng. Lah sangane mboten wareti kok sinuwun. Angel sing ngono. Oh, Bayu Sukesi Kok kurang. ditinggal terus lho. Mesaken Kakang Patih. Kok ditinggal terus lho. Mesaken Kang Mbok Sukesi. Pripun ta? Niku bokonge rakyat. Nek sampean tiwar mungkin nek kaya pripun? Mata. Nggih. Gendeng gitu gendeng. Kira-kira kiat bokong mboten Kakang Nuwun sewu. Cobi dibopong ya. Kiat bokong mboten. Kula ningali lengene kados Mike Tyson. Pun mboten apa-apa. Sampun Kakang. Menika jeneng judul niku mboten pikantuk dipahi. Ngoten nggih sinuwun. Kita sagutra sengaja ngupadi judulipun semang-semang. Mata nggih. Sak menika sampun kepanggih teng wigati apa kang dadi sabdane Eyang Mayangkara Dieswati. Belum. Menawi kajenengan Coba Rek, coba kawan. Wonten napa sinuwun? Ingsun sumurut lebating satriya sing mamenangen. Yen nganti satriya kae pladul marang Sang Prabu Sri Aji Jayabaya. Jur kepiye mongko? Perkara iki isih sesidhepan Yati. menika budaya santen. Menawi kajenengan Sinung Prabu Sri Aji Jayabaya. Pripun iki Kang? Kene Matur gawe gani aja nganti kisruh ana ing taman sana. Ayo padha miyos ninggalke taman. Dari marang
nuwun dari kemantuk jojo menjenengan. Pada sesuatu. Aku nyenyak aku dari kamar. Saya yang semaya Cukup dan kalau campur. Waktu masih dari laparan, harus berjalan ke pantai. Tengok sudah jujur. Kenapa bisa bukan ke turun pantai? Kata aku katakan Tengok yang satu itu. Ciluan itu sebenarnya. Aku itu gak semangat bilang kau. Lari-lari sendiri. Jadi habis kegendung. Ojo nganti tinggal kesong. Kalau sokong. Tangan tinggal kesong. Sinilah bagian. Emang boleh bakal menghasil nomor. Nanging kabeh mawa durung pono. Yen ngono manut ature putraku Amisira Amisani. Mancingin taman pamar putri kowe kabeh. Leres. Yo arep Pranten kula Trisna dhateng Atmaja Dalem. Diajeng prames. Badhe kula pundhut sema. Dados prameswari wonten ing kedhaton Yawasti. Yen ngono iki pitukonku kang disakuri dening Yang Simayang Kados jagat. kejawi saking menika putri dalem sedaya ugi badhe dipun wengku pepatih ing Yawastina sarta kadang-kadang kula ing Praja Yawasti. Ben mantep rasane iso. Mergo iki pandhaku ya dunyaku aja nganti lunga keng tanpa werawat. Apa bener? Leres. Senjarane jatuh keramamu sendi. Menika Sinuhun Prabu. Kaya ratu Inji. ora bedane ngromo. Yen kowe tresna ladena lair lan batinku aja kongsi kowe gawe delaning priya kang tresnani. Namung istokaken dawuh Romo. Tak ulungke putraku. Tresnano apa dening kowe tresnani ra. Matur suwun sanget. Sapa meneh? Kula sedulur. Sapa kowe? Kula menika Jayawasti. Kula menika tresna kalih putri panjenengan ingkang nami Prabu. Inji kula. Pinter pemilih. Wong gede dhuwur. Dhuwur kuwi lembah anak. Jembar dadane kebak ing pemikir. Nek kakan mikir iki nganti lari sembarang. Eleke ya. Mangke kula ingkang ngemotin. Tresna lan putra bojo. Jor wayang koyo setia. Cepat. Sopo kowe iki? Kula Jaya Kirun. Sing tok tresnani kae. Ma! Iki kok ngetek wae to. Kula! Eh? Kula! Jane aku ngerti.
iki mok. Speken sak sikil-sikile. Oh, lho kok sak sikil-sikile ta, Mo? Kalau dadane mendhuwur nggo sikile nggo. Iya, Mo. Pangestune Srawana. Asih. Kula suwun. Menawi panjenengan emang kenipun pengen anggadhahi putu Cakrak Purwibawa napa malih Ayu Sulistya ing warna. Kedahipun putra mantunipun kula. Kuaten iki ya, kuaten iki. Pun dadi salib kare kowe. Seneng sapa? Kula pun Jaya Sudarmi. Jaya Sudarmo. Jaya kuwi ora ora sambu barang Jaya mambune dhuwur. Sudarmo kuwi bapak. Muga-muga besok anakmu ndok nang Sudarmani. Wis to aku. Ning ya sing ati-ati. Ya iki doyan mangan. Nek bareng mangan jak metu aja entuk turu wae. Budeli mengko. Ya. Iso wae ya, Nduk. Cici, Kanjeng Rama. Nah, wis ora ono. Cilu. Iki kono geget, geget biji apa iki? Semune kowe kok mesem guyu. Kowe di partai ora jangkep to. Iki ra partai. Menika boten ngaku. Aku ra gede kok. Wis Kakang Sutikno. Kareman jengale sampun digawa sani. Pangapuntenipun. Kula nek cedhak tiyang wedok umat. Umat napa? Karman dek cilik. Umat terus kowe. Kayak viral. Kula nggih kepengin Sing seneng salsa iki lho ya tak jual. Tak nggo selawase. pun kelas anak sampean. Entek. Genah. Wis ora ono, bare entek. Pon. Wis, sapa sing seneng iki? Lah niku lho. Oh, kaya Sing iki. iki putriku, anakku. Anak sampean. Iya. Lewat sampean apa mbuke? Ibune Nyai Pakte. Nek sing Kok arep njaluk ya ngene iki. Panjenengan Romo. Njaluk apa? Kula tresna kalih anak panjenengan. Kula kepen dipae bojo. Kakang Pate. Ampun guyu-guyu to. Oh, tidak sakit jan. Guguh. Iki ana wong lanang sing seneng lan kowe. Saiki upama kowe ditresnani, Sutikno iki ya pate lho. Nggih, Mo. Nek ora kaya obong lho ya. Boten, Mo. Lho, aja ngono, Adik. Kowe mau kandhane seneng kok mboten iki marepmu piye? Akhir rumiyin, Ya. boten sak ditarik kula purun. Iya. Purun. Belum. Nggih. Yes. Sutikno, iki tanggo wis bejo kemayangan kowe. Ngoten. Lho iya, anakku iki awake lemu. Ya sing bisa nggonmu kula wentalan anakku. Kok garap piye wae? Iki tetep Kok kados sawah kok garap. ngopo? Tenang, seneng ya. Tresno. Nah, tresno iki. Kene-kene udah. Lho. Kakang Sutikno. Kedahipun manggen mriki ampun ten mriku. Kula mriko. Nggih. Jenengan rombongane mriki ya. Boke ning kono. Asmara bangun sekarang. Prabu Purusamgara. Romo Prabu Sirah. Muga-muga ora padha lali marang pawelingi yang besimayang. Najan aku lira lar batin mbok tok kapake putriku mergo dadi hak wewenang. Wis pisan aja nganti fungsi lali marang welingi yang besimayang. Wetane sabda dalem minangka kekanjengane panjenengan. Ing menika ngelak wanyam sumedan. Kepareng putri saking Mamenang badhe boyong wonten ing Jawas. Tak nulungki tangan papa, tangan loro, tangan ibu loro, dadi tangan papa. Dulu pamit. Sing Ya ati sing kono pamit marang Ramani Rolan. Nyun tamping pangestu. saya pisah kalau sing ati-ati ya. Tamping pangestu. Pinter ngomong karo ya. Iki terendel wis lagi anakku. Ora sabar. Sing marai ngandani anakku situ. Kanjeng Rama kula nyuwun pamit. Tak pakai tali. Sing
marang awak. Bareng kula nyoba. Suasana